Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng dalu Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lujeng dalu bucange Mas Bayu. Menyang Solo tuku kelambi Mas Yuda banyak rezeki. Amin amin. Menyang Solo mampir Pangkur Mas Yuda panjang umur. Amin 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 amin. Tuku kayu neng tengah sawah Mas Bayu tambah barokah. Amin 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 amin. Tuku kayu warnane putih Mas Bayu duwite akeh. Amin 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 amin. Dejan rumangsa bombong kaoran bungah nggih. Leres. Mila dalu niki kula mangkancani nggih ta. Sowan KPSBN, wah panjenengan wis dadi sajene KPSBN. Wah, KPSBN niku nek mboten enten kula Jawa. Tenan enten kula deres kok. Lah iya. Ning panjenengan rawuh iki mau terus terang. Pak, kula dugi langsung terang. Lah panitia pun kula omongi. Pak Camat kula telepon, Pak nuwun sewu sampean cepakne uyah ngono. Mosok ya uyah to. Ya ora uyah to ya karo lombok, sego, tempe, tahu. Nggih, sak tahune. Kula gelo kok, Mas. Kok saged gelo kula ngeten panjenengan iki suwan biasane ngejak kanca iki kok ijen. Lah iki. Ah nuwun pangapunten kok, nuwun pangapunten Pak Camat. Dalu punika kula piyambakan Pak mboten ngejak sinten-sinten. Lah ya kuwi adat iki loro selo lho, iki kok dhewe. Yen sewu. Uang lagi. Ya Allah. Kekethek, Mas. Selamat malam. Selamat Mas malam. Yuda. Nggih, dalu Mas Bayu. Alhamdulillah wa syukurillah KPSBN muter ingkang kaping 2 dosa Mas. Yang ke-20 maka calonnya selikur titik. Selikur titik ini adalah sebagai komitmen daripada KPSBN bahkan sejak tahun 2015 peduli terhadap seni dan budaya dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Miangas sampai Pulau Rote. Nggih, nggih, nggih. Niku hebatnya KPSBN. Mulai kita harus selalu mendukung. Betul. Ojo nganti awake dhewe kendho barisane. Iki pelestarian budaya. Budaya niki Mas. Ora ya ngoten to, Mas Yuda. Mekaring budaya nambahi kuncaraning bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai budayanya sendiri. Tepuk tangan untuk KPSBN. Bangsa. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa. Apa mleh dalu punika wah sedaya para iki nyapet to iki kok. Sampeane karo aku mangkat bareng. Karepmu lebih. Aku ning kene iki nyambut gawe. Pengen ngomong. Yo nek kancane omong ya kancane paling gak kancane dibagi. Ya mbak ngomong. Omong gari omongnya kok bingung. Lah iya ta. Lah ket mau ora dijak omongan ae wong gelo to Mas. Nggih pun mriku ngomong. Ngomong. Acara Moneramu ndak gelo Mas. Lah nggih to Mas, napa to awake dhewe niki kekancan pun dangu kok iso. Solmet niku kudu berbagi. Iya no. Wong niku nek siji ngomong sitoke ngomong kan mboten kepenak to Mas. Berilah kesempatan kepada yang berhak ngomong. Iya. Dalu punika jangan sampai memonopoli. Betul. Ana caraka. Data sawala menenga tak kepruk boto. Piye ta? Kowe iki ngapa? Nek aku ngomong sampean menenga. Oh, kan mendel Mas. Neng. Nggih, meneng ya meneng. Sowan tenggene lapangan dalam rangka peringatan Sumpah Pemuda tanggal Sumpah Pemuda Mas nggih. Mas, lapangan menika celakipun Baben dados jadi itu Mas. Milanipun monggo ingkang badhe ngersakaken Mas. Kacarane apa to Mas? Woi. Mas Bayu Ijo. Mas. Mas sahur manuk Mas kan arep kula sahur manuk ngoten lho. Piye to? Piye karepe Sing iki? karepe niku sahur manuk. Aku ora mudeng. Nek kula omong niku sampeyan ku nimpali kok sahur manuk lho Mas. Oh, sahur manuk. Nggih. Paham. Alhamdulillah saged sowan teng gene kayak kebun binatang. Piye ta piye? Mas Piye ngapa? Iki wong budaya lho. Budaya Mas
iki ku KPSBN Ki daerah Kauman, ki daerah budaya lho. wis ngerti. Mas Yuda ki wis tanggap lho kon sarung manuk ya wis. Ngene Mas, nek kula niku nek ngomong jenengan gongi Mas. Oh ya. Alah, nek ngomong kan kegongi Mas. Ngono ya ora. Ora saur manuk ku geru. Ya. Ya. Sowan Pak. tengene Kauman dalam rang. Ya. Ayo Mama. Mugi-mugi anggenipun menapa malih kempul kon. Durung. Marah Durung kempul. malah kon Lah nyapa kok diganggongi ngono kaya uji nyali. Lah menungsa sing kebo sapi sing digugu Keluwe. nek menungsa Entute omongane. Lah ya ngomong Tapi to kan ya wis kabeh iki mung wis manut karo awakmu jare kon ngegongi. ngene Mas. Sampeyan ngomong sik dajal aku tak warai gitu lho. Sampeyan ngomong sik. Mas Bayu, Dawuh Mas Yuda. dalu punika luar biasa. Sangat hebat sekali. Ing antarane para pangarsaning praja lan para kawula utamane warga masyarakat Nggih. kempal dados setunggal. Wiwit saking Bapak Camat Leres. ngantos dumugi masyarakat Nggih. sudah tidak ada sekat. Betul. Nggih ta? Nggih. Pak Camat rawuh niki. Rawuh no. Bah, Pak Camat aku menggo dadi camat sesuk pensiun, Mas. Lah kok iso lho? Isin. Lah kok isin iki Isin. apa? Atase ning Kauman iso nanggap wayang kok Pak Camat malah durung tau belas. Ah, Loh, kok jatuh. lah iki nek ora ana mulunge Pak Camat apa kelakon Mas? Ora ana tanda tangan tapak asma tekene Pak Camat ora mungkin awake keleksanan ning kene kok iso. Tanda tangan tok kaya. Loh, Dengan kok iso nyenteng ki tanda tangan Kok ki lho. tanda tangan tok, tanda tangan tok. Tanda tangan kan namung persetujuan gampang. Sementing ku raget, Pak. Mosok camat kok munggah ra nyawer yo saru lho. Wes gua omongane. Omongan karo wong gambleh iki kok iso. Lho, pripun to? Awake dhewe sowan rene ki lho wis seneng. Seneng apa? Seneng nek ora bayaran yo senep to, Mas. Lho, ngeten iki lho nggih ta. Nggih, Wong niku ha. nek aduh sing dipikirkan itu mesti selalu bayaran dan bayaran kuwi. Lah nyapa? Awake dhewe iki netepi darmane minangka budaya. Iya. Terus nek budaya karemu piye? Ya netepi dharma awake dhewe sebagai seniman tak kudu siap dimanapun awake dhewe pentas, ora ngarep-ngarep bayaran. Kudu ikhlas. Tenang kowe. Piye ta? Kowe bengi iki ra dibayar ikhlas? Lho, nuwun sewu Mas nggih. Nggih. Ana tembung khulu makrofin sodahotin. Gawe senenge wong kuwi termasuk sedekah. Sing gelem sedekah kuwi mesti mlebu swarga. Awake dhewe ning kene iki sedekah rasa nyenengne wong akeh, mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh, mesti mlebu swarga, Mas. Nek krungu malaikat lambemu ditapuk ra iso balik kowe. Keminter kemeruh kowe. Kok iso ki lho? Apa wae gawe senenge Wong akeh mesti mlebu swarga. Contone Mas Bayu menghibur masyarakat Kauman dicatet minangka amal kebaikan swarga cadangane. sapa neh? KPSBN Pak Yoga Mandira menehi apa kuwi ragat menehi kegiatan ning gone kanca-kanca menghibur warga masyarakat mesti mlebu swarga. Termasuk Cak Yuda. Heeh. Gawe guyune wong akeh, wong guyu atine seneng. Seneng. Mlebu swarga. Swarga. Pak Lurah Sasmito. Ya mlebu swarga wae nyenengne wong akeh kok. Dadi- Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga, Mas. Kaya keminter kemeruh kowe. Kok iso lho? Omongan ra gendah ngono kok mbok banter-banterne. Kok iso? Apa wae gawe senenge wong akeh? Mesti mlebu swarga. Kowe ngerti cawe dok seneng ngene mbaben. Alah. Kuwi gawe senenge wong lanang akeh gek murah 200.000 rong dina wengi sak pijete. Kuwi ndajal mlebu swarga apa ora? Gawe petamrono. Lho cah gaul ora tau rono iki to Mas. Apa nek Cak Gaul itu? Wah, Cah gaul. murah ra umum kok. Lah pas rono piye? Wah, ana cah wedok rambutnya dawa. Aku lewat lah ke sapa? Piye? Mas Tanjung Perak kapale kobong. Apa karepe kuwi? Monggo pinarak kamare kosong. Balesan. Aku terus tak bales. Bales piye? Tuku duku katutan kayu. Apa wi? Mangke kula mriku kali Mas Bayu. Lambemu. Mas, wah, murah Mas. Mas, ngene Mas. Mas Bayu ki ngasta dalang Kuwi jip. dalang ki tegese modal piwulang sing luhur ora tau Mas Bayu ngono kuwi piyaine Tur lurus. dasare beda karo sing tak omongke sing dikareke Mas Yuda dudu kuwi. Aja mbok padakne, aja mbok Iya. gebyah-uyah, aja mbok samaratakan sing kono karo sing kene, Mas.
Bedane apa? Nek sing kono kae gawe senenge wong kuwi ana pamriye ora ikhlas. Lah sing mlebu swarga ki sing nyenengne wong akeh ikhlas tanpa pamrih. Napa nggih ngaten Mas? Ayo mestine no. Nek gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa Pamrih. ben mlebu Swarga. sampeyan teng mriki nggih senenge wong akeh mboten? Insyaallah no berusaha. Lho, ya ta. Swarga dadine warga. Lah ning ngono sampeyan kok bar mayang mulih ora bayaran. Ikhlas apa ora Mas? Ikhlas swarga, gak ikhlas neraka. As-sholatu khairum min Ora iso barang melok-melok ae kowe iki. Kulu. Kulu Mas. Kulu mak. Sik malah gawe jeglongan to ki Yuda iki. Piye to? Ayo. Sik. Piye lho pertanyaan? Nek gawe senenge wong akeh kudu Ikhlas tanpa pamrih ben mlebu swarga. nyuwun sewu Mas Bayu jenengan teng mriki lak gawe seneng wong akeh to. Ya. Lah nek ngono sampean kok bar mayang mulih ora bayaran, ikhlas apa ora? Ikhlas warga, gak ikhlas neraka niku sing ngisor dhewe. Lah iya malah berat gitu. Sik Rono wae Mandura. Dwarawati. Sik piye pertanyaane piye? Lah gawe ikhlas tanpa pamrih ben mlebu swarga. Swarga. Mas Bayu nggih seneng wong akeh apa ora? Senenge akeh. Bar mayang mulih ora bayaran, ikhlas apa ora? Nah aku karo Mas Bayu ikhlas gitu Mas. Ikhlas tapi ya nuwun sewu. Sarene Mas Bayu ki nggawa yoga, nggawa sinden, aku barang nggawa sopir, terus ngejak dapur ngono barang kuwi. Alah, jane ngomong ikhlas kuwi arep tak lebokne swarga lho. Lah kok ngomong nggawa dalang, sopir, yoga, akhire tarik lebokne neraka. Kowe iki dadi apa? Pangkatmu lho apa? Iso mlebokke wong sak wenake dhewe iki dadi apa? Lho pangkat kula ngisore malaikat, dhuwure mudin. Oh, sukma lah. Ora. Dadi ning swarga ora ditampa, Ning neraka ora ditampa. Nggih. Dadi demit niku demit awakmu. Mboten kok sukma Mas. Maksud niku anu pangkat kula SP3. Apa SP3? Wis setara karo pegawai negeri lho Mas. P3. kok SPK surah peringatan. P3K. Lah kowe ikhlas apa ora? Kowe ikhlas Mas, swarga padakne. ora ana amplop, Ikhlas. ora ana bayaran, Ikhlas. lah kok iso? Lah wis lunas lho. Padahal urungi Mas sampe gitu. Aku dereng. Nek ono alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora melu awake dhewe. Kok wis lunas. Budaya nyang dhewe berarti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ratanggungan. Sampeyan lunas to? Urung lunas. Urung aku urung. Sampeyan. Ya urung aku wis ben. Kono wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Gese dudu tanggungane awake dhewe ya. Aman. Bengi niki metok bunga. Mas. Bunga saestu. Aku ya durung lunas. Jare mau ngomong lunas. Urung, aku urung lunas kok. Lah kok ngomong lunas? Aku nek ora dibayari yo nesu to Mas jenenge. Oh, ora ikhlas tegese. Ora ikhlas. Wah, neraka ngisor dhewe kuwi. Sampean Swarga aku karo Mas Bayu swarga. aku Neraka. ora apa-apa. Neraka tak nggonane dhewe. Sampean wong loro kabeh mlebu swarga ora apa-apa Mas. Terus Ning titenana. ngapa? Sampean ning swarga nyumet rokok. Sampean nyumet rokok. Mongko nggo pipa lho dhek. Hah? Ning swarga nyumet rokok nyilih geni saka neraka tak tapuk cangkemmu. Ngapa ning swarga ngerokok iki? Oh ning swarga iki sajeptane dadi njaluk apa kasembahan. Ya wis ben mandi unine rokok dinggoni dhewe. Kersane boten apa-apa. Ora masalah. Ora masalah. Omongan iku donga nggih ta? Omongan kuwi donga Mas. Apa-apa. Aku ning swarga pengen petuk Pak Kondang ngono lho. Njaluk sangu sik. Baru aku lagi mulih. Wong cengengesan. Nggih, mula niki ngene. Nggih. Bengi niki ra akeh banget to. Sing entuk redana ramung dalang yoga sinden karo Mas Yuda. Nggih. Klebu para pamirsa sing entuk napa niku wahyu bakal ya entuk door prize. Wah. Ada 9 door prize. Nanti diundi pada limbuan dan nanti diundi pada goro-goro. Setiap acara KPSBN pasti ada undian dospret yang nanti bisa di dospres luar biasa. Sing remen mboten namung panjenengan lan kula. Kanca-kanca bakul sedaya nggih
pikantuk rejeki saking pagelaran Nggih, punika. sore mau nadyan Jawa utawa Jawa ora Nggih. dadi apa Jawa ki bejane Allah. Leres. Tegese bakal puwuh kabejan sakwise wayangan bengi iki. Tur nuwun sewu, udan kuwi banyu sing paling tuwa. Kok iso Mas? Lah mesti wong-wong kan nek banyu udan teko buyut, buyut. Oh iya zaman Mbah biyen. Lanipun alhamdulillah KPSBN luar biasa. Nggih. Pangarsanipun panjenenganipun Pak Yoga Mandira, Nggih. ugi panjenenganipun Mas Anies Baswedan. Ya. Nggih, sampun lumaku ngantos dumugi sak manten insyaallah wonten menawi 500 pagelaran keliling Nusantara pun Hebat. diadakan. Alhamdulillah. Muga terus berlanjut ya Mas. Nggih, wis tetep Kula berlanjut. suwun tak baleni meneh ya Mas Yudo. Nggih. Jangan ditafsiri sing aneh-aneh. Mboten. Ini pagelaran hanya napa menika Murni Dono budaya, Rasa, nggih. memperkenalkan budaya lan ngelingke yen to awake dhewe iki duwe wayang kulit. Nggih. Oh, ngoten lho. Wong awake dhewe niku minangka wong Jawa niku kan netepi darmaning budaya apa meneh netepi darmaning urip. Edan. Omongane kok nyolot piye ngene lho, suwi ra ketemu ya Terus pundi omongane. Mas? Terus pundi Lah, Mas? milanipun ngrungkepi budaya menika salah sawijining lakuning menungsa urip ning alam donya. Lho, edan. Mulane awake dhewe kudu ngerti urip kuwi apa. Wedya. Nggih. Nyuwun sewu. Kula rumaos dereng gaduk Mas karo urip menika menapa kula dereng saged. Mas Yudo ngerti ora? Urip nika lek saking pamanggih kula nun sewu. Nggih. Urip nika inggih menika ambekan. Dados menapa kemawon ingkang Bekan kuwi urip. Kabeh urip ya bekan. Lah terus piye? Urung paham. Nek kados panjenengan terus pundi? Awake dhewe mirengke. Nggih, mireng. Dawuhe penghuni neraka ki mau iki. Moga-moga. Terus pundi, Pak? Ngene yo Aswatama. Kita di apa? Piye urip yo piye? Nek pengen ngerti artine urip, awake dhewe kudu ngerti ana ngendi to dununge kiblat papat lima pancer sangkan paraning dumadi. Lah. Bocah kok ngantek kaya ngono to. Suwi ra ketemu kok ilmune iki nyolot. Nek gak ning kene ra tatokne Mas. Iya. Dadi iki simpenan yo. Nggih mergo bane karek kuwi tok. Lah, Piye? Urip mau piye? nek pengen ngerti ana ngendi papane kiblat papat lima pancer, awake dhewe kudu goleki ning ndi to papane kayu gongsu suwing angin karo banyu Perwitasari. Dewa Guci kula apal, Pak. Dewa Ruci kok Dewa Guci. Dewa Guci lah. Iku lho. Ruci. Nggih. Nek pengen ngerti artine urip, Urip. iku belajar saka ngaji, Pak. Mulai saka huruf hijaiyah alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u. Alif fathah, A. alif kasroh, I. alif domah, U. nek diwaca A I U. artinya Aku iki urip. Ya. Piye to Ikra loro kok, Mas. Lah. loro ya sombong lho iki kok. Ya. Iso jlentrehne Iso jlentreh ya. alif fathah, A. alif kasroh, I. alif domah, U. nek diwaca A I U. Sing tegese Aku iki urip. asale urip kuwi lho saka ndi Mas? Urip kuwi asale saka bak fathah bak kasrobi, bak domabu. Bak fathah, Ba. bak kasroh, Bi. bak domah, Bu. nek diwaca Babi bu. artinya Bapak Rabi Ibu. Oh. Nembe paham Lagi kula. ngerti iki. Nembe dong kula. Piye to Samsudin musaku pedhot Mas Mengkoro iki. Ya. Dhuwur ilmune dhuwur. Dur menek tower. Bak fathah, Ba. bak kasroh, Bi. bak domah, Bu. nek diwaca Babi bu. sing tegese Bapak Rabi Ibu tukul awake dhewe sing jenenge urip. lah wong urip kudu golek Gendaan. Tukul awake dhewe sing jenenge urip. Nah, Oh, Mas Urip, ngeten Mas Urip. Aku tak tekon. boten urip. Piye to? Urip niku wau lho, alif fathah A. Lah iya, terus Dareme tukul awake dhewe. tukul awake dhewe jenenge Urip. ngene Mas Urip. Aku tak nyuwun pirsa. Mas, pasti urip ku raku. Oh, sampean ora urip. Bapak Rabi Ibu tukul awake dhewe sing jenenge TB lho, Pak. Oh, berarti ora urip. Ora urip berarti. TB ora urip. Kowe iki ora urip. Kowe TB we. Heeh. Aku iso ngomongnya mosok mati ya.
Ya nggih. Urip niku pangapunten urip Nggih. nek saka aku otak-atik matuk. Wong pira to dagelan ki gaduk-gaduke dagelan iki ngilmune mung sak pira. Ning sak bisa-bisane aku ngotak-ngatik apa to tegese urip. Nggih. Urip Saka apa, tembung URIP artine wong niku kudu gelem usaha. Nggih. Budidaya sapa sing Budidaya. temen bakal tinemu, sing tekun bakal ketekan, sing gelem obah gelem gemrekah mesti bakal mamah niku budo napa niku usaha budidaya utawa Budidaya. usaha Niku Terus R wong urip kudu gelem rukun menjalin silaturahmi, menjalin kekadangan, menjalin kerukunan, cerukun agawe santosa, nek cerah agawe bubrah niku wong urip. Terus Dadi wong urip aja lali iman. Iman kudu digedhekne, iman marang panguwasaning Gusti, nut kepercayaan, keyakinan lan agama sing dirasuk. Wong iki kudu duwe iman. sing terakhir P Wong urip kudu duwene sifat percaya diri. Ora minder, tegese dadi menungso ki bisa manjing ajur ajar paribasan sing adoh mangklung, sing cedhak mentiung, ora ginebok kanthi bondo yuda ning kesengsem marang laku kautaman. Swarga tenan. Swarga nggih. Oh alif fathah a alif kasroh i. aku ikra loro Nggih, mula niki bengi niki ayo padha tirakatan kali tasakuran muga-muga KPSBN terus lumadi nggih nyok nguri-uri budaya nggih Mas. Amin. Mas aku tak nyuwun lelagon sik. Siap. Mbak Eka jumeneng sik Mbak Eka perhatikan. Diaturi mriki, diaturi mriki. Jebul kae kandha anti wis teka mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada laleh ora seperti impen yen dilucu gegerati esamehan merati kenalan sik. Ayo. Wong ki ana tetembungan tak kenal maka tak kaplok, tak sayang Mesti sarwa geseh itu. sarwa geseh Lah lho. ora kenal demek-demek dikaplok. Ya, ora kenalan sik. Wanita sulistya ing warna kulit kuning ngemu giring rambut ngemak ngembang bakung ireng meles sajanges pantes bebasan kurang condro luwih warna sapa to ya piyayi iki kowe kudu kenalan. Piantun lencir kuning bathuke nyelo cendani irunge mbangir lambemu nyigar bokong Nyigar jambe. Jambe Mas kaya Nyigar bokong. lambe nyigar bokong terus bentuke piye kok. endane ababe ababe nek ngomong bayi Kenalan sing apik. Wilujeng dalu Mbak Eka. Inggih wilujeng dalu Cak Yuda. Kados pundi pawartosipun nggih sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Saestu panjenengan pripun? Pikantuk pangestu panjenengan kula inggih sehat. Alhamdulillah. Keluarga inggih sehat nggih. Alhamdulillah sedaya sehat. Warga masyarakat Kauman ngantu-ngantu rawuh panjenengan dalu punika saestu. Napa inggih panjenengan wilujeng dalu para tamu sedayanipun lho Pak Yuda. Pak Camat nggih kepareng Pak lenggah. Camat pareng lenggah. Bu Camat nggih kepareng lenggah. Bu Camat nggih kepareng lenggah. Matur nuwun Pak Lurah ya Nggih. Pak Lenggah Nggih. Pak Kamituwa Pak Carik komplit Pak Bayan monggo Bayan. dodonan mriku monggo. Nggih. Nggih, Oh, kula Yan. begini iki anget hawane. Nggih. Mbak, aku nyuwun sinom parijata, Mbak.
Oh nggih biyo. Sinom Parijata menika kentunan saking jenenganing warga KPSBN utaminipun Bapak Yoga Mandira. Kelangenanipun Pak Yoga menika Sinom Parijata nek Tuwin menika dipun kentunaken dhateng beliau Bapak Anies Baswedan. Nggih. Tuwin kentun dhateng Bapak Haji Anom Surata kagem Bapak. Wah, Rama. Tuwin menika dadosa jurung pandonga warga KPSBN kunjuk dhateng Bapak Haji Kundang Sutrisno. Nggih. Amin. Yo, diaturke sik Sinom Parijata. Mangga. Ya, Nduk. Sing kakung haji, sing putri sregep ngaji. Inggih, warga KPSBN niku sampun netepi tembung L cacahe 5. Napa mawon menika? L sing sepisan niku luhuring budi, tegese akhlakul karimah. Wah, nggih. L ingkang angka 2 pun cetha lomo ing bondo. Tegese amal jariah. Leres. Kaya dene niki to, Donarasa, gawe seni liyan. Terus kaping 3 lembah manah. Niku lemah lembut piyai KPSBN iki ora ana kok sing ngendel-ndelke. Nggih, sopan santun menika selalu dijaga. Wiwit saka pembinane nganti sak anggotane. Leres. Terus angka 9 lega-legawa, tegese ikhlas.
yen nyata dana rasa lillahi taala niku wau. Satemah manggih L sing nomor 5 lulus raharja tegese slamet donya akhirate. Wah. Niku sing dadi gondelane warga KPSBN 5L. Nggih. Kula dalu niki ya ketok regeng banget. Nggih. Kula sing seneng niku wae lho. Apa Mas? Sinom niku senggakane parikane kok mawi pitutur sedaya. Nggih, nggih. Wis Pancen ya harus disesuaikan tur dasare wayang niku rikala semanten rak ya kanggo siar to Mas. nggih. Sak propirane awake dhewe niku mung ngelingke. Ora ana kok watake anu nuturi iki ora kena, nggih to? Wah, isine apik-apik. Nuturi ora kena, isane Nggih. menungso ki mung saling mengingatkan. Nuturi Betul. nek wong sing wis tanpa dosa, resik Nggih. lahir batine kuwi kena nuturi. Eling dan elingke. Ah, Wong ora niku. nek banter aja nglancangi, nek landhep aja naton. Dhuwur aja ngungkuli. ngungkuli. Kuwi wong Jawa. Tenan Mas. Ora nek kok istilah ngguroni minteri ki ora ana, padha ngelingake. betul. Saya Nggih. wah, seneng. Niki sinom wis diaturke. Sampun. Nggih, Bio. Suwantene hebat. Kula kenton ke Bapak Yoga Mandira, lajeng Bapak Anies Baswedan. Mugi-mugi dadosna ing penggalih sak saged-saged kula sak gaduk-gaduk kula Bio. Iya, nadyan to mung semono dedekmu ya kudu gaduh. Iya. Tolong petek niki. Anggone tetembangan niku lho. Oh iya. Dedek Baik. kula nek panjenengan nyawang kula niku dedek kula pripun to Cak Yuda? Ya. Sak meter kotor. Jadi Aku pentol goreng. Tembungmu saklimah nyocok rasa lho. Lah iya. Ini kok sak meter kotor kuwi kan ya ora apik ya to. Ora aja Karo wong ngono. wedok kok Ora kaya tekan ngono. semeter kok. ada kekurangan di situ pasti ada Kelebihan. kelebihan. Lah, Oh. Iya, iya, contoh iya. awakmu potongannya kayak Magicer, Anu. ning suaramu apik, Nduk. Kelebihane ning kono kuwi. Lah, jenengan ngerti? Apa? Nyapa Mbak Eka iki nek nembang kok suarane apik? Apa sebabnya kok suarane apik? Ya mergo beliaunya iki pinter olah vokal, olahraga, napase landung, akhirnya metune suara kepenak. Keliru. Lho kok keliru? Mbak Eka iki oleh nembang kok apik mergo sone enak. Dajal sone bosok. Dijajal Cak Yuda. Ewas jenenge Cak TB. Soalnya kan apik. Mek coba panjenengan nang mriku mepet mriku. Mepet kene, Tapi mepet. suarane so penak. Ngono penak. Dijajal, Dijajal. Dicoba sih. Enak Coba, banget coba. suarane. Nyoba. Jajal Tak nyoba. Soalnya penak apa ora? Penak ya Mak Cak. Penak, Mas. Enak. Banter ini kok ora penak iki lho. Lah Iya, iya. iya kok iso. Lah nek ora dijajal ya apa Lah ngerti? nggih. Nggih, kudu Tegese bener kandhane TB. Ah, mergo. Sone. Enak. Penak. Iya. Kuwi penting. Berarti sing penting Sone. ya ora. Lah terus. Sing penting ya gensete. Enek sone renek gensete mbok colokne irungmu. Setrume. Dadi sing penting Genset ya ora genset, apa? solar no. Enek iya. genset ra ono solar apa mbarep iseni arak. Berarti sing penting sapa ya ki? Sing penting ya Pak Yoga. Yang penting ya sing nanggap. Sing nanggap Pak Yoga bener sing Sing nanggap. Ayo neng solar enek genset komplit. Solar enek genset enek. Ora enek sing nanggap. Ora enek sing nanggap. Ora merongos. Dadi sing penting Sing nanggap. ya ora sing nanggap. Lah Sapa sapa? neh? Gusti Allah. Alah. Tak. Wes Alah, pentol goreng iki mesti ngono kuwi lho. Oh, iya. Terus ngelokno aku magic jar. Ora diajeng ya. Masih ta kaya ngopo? Mbak Ika kan duwe kaluwihan. Nembang suarane apik. Iya. Ora mung nembang, lho ngendang ya besus, Iya. rawitan ya besus. Lah kowe keahlianmu apa kowe? Ngendang iso. Lho piye? Iki Lah ya kalau iso. kendangnya gede kendangi lho, Pak. Ya kendange kaki khusus. Kabeh ki ra enek seranane to. Seranane. Nek kudu Ana, dipaske. iki kok dibuktekke kowe kabeh ngendang sing joget kowe ya, Be. Ya. Aja di anu ki aja dikon joget. Lah piye? Iki nggo tabuh kendangnya apik ondas. Oh, iya. Kan kaya pentol. Oh iya, Ora. Dek nek joget rasa diringi kendang. Lha napa? Diselmuni lho dek bola. Nggih. Kemana? Kok iso? Sik aku tak nyuwun meneh. Nggih. Larase pelok. Siapa? Tak nyuwun karo Waranggana sing saka Magetan iki. Mbak Oh, Vita. nggih. Iki ben joget jaipongan sik. Cocok. Lu pemanasan. Weh, cocok. Engko bar joget jaipong, door press dibuka loro sik. Oke. Dua dulu. Siap. Door press apa Mas? Mas Yudo napa? Mas? Wonten kipas angin. Kipas angin, Wonten kulkas. kulkas, Wonten magic jar. magic jar. Ada satu lagi. Apa? Lampu taman. Endi lampu taman itu?
sirah jadi bagi-bagi nih Kita kok WC ya. konten blender gong kalih demung Ngawur. Gonge sapa? Bunge sapa, bunge sapa. Ya cok saipul kapok kowe. Pancen tabuh kempul ya angel, Cok. Ya diaturke sik yo. Siap. Monggo anu sih dibawani gagerak parahyangan. Ayo, engko tibane bajing locat. Ya. Monggo aku tak nyuwun sing bawa ciduk dawet. hei Nah, kowe ayo. Kok iso ciduk dawet lho. Niki ngoten walang sangit. Kok iso kula sinten? Ciduk dawet. Kok iso ciduk dawet? Iya. Nggih, Pak Bayu Koki. Yo Kak, kowe bawa sak karepmu gagerak Jawa Barat kaya ngopo? Aku urung tak krungu kowe bawa Jawa Barat anak, ya ta? Coba kaya apa? Ayo. Hah lho. iso Sinden apa buta kok iso. Isin aku. Ayo Dak. Monggo Mbak Eka. Elok suarane. Makasih. Lanjut. Nek dilemi ngene kula ngono kudune. Pula. Ya. Lah kok lek luput? Ora bener. Angin panggehing. Suarane hebat. Angin panggehing, Dik. Kenapa? Iki Jawa Barat. Iki Jawa Barat dul ora Banyuwangi. oh tak kira Padane Madura. Sabar ya Mbak Lia. Sabar Dek, heeh. Mbak Lia ngantek kaget lho. Kalian ngantek kaget. mas aku dijenggleng ora Wengklek untuhmu pecah kuwi. biasanya kan Suarane Eka penak banget dirungokke. Nggih, sone penak. Sone penak cak tibe jajal pisan kas. gak wis enak yakin aku. Ora lah pengen jajal pisan kas Pisan kas lho penak pora ngono lho, ya ta. Lho nyapa didikop jare Iya penak. Mbak Eka lanjut. Lah dalang. Yo. Nebak kuring nuk kerbing bang ngahulang ngabrang bang dinang aduh adadang daeken cicing cacing oh iku daek kecincing Mbok Ora paham aku nek aneh. Mbok modar aku nembang yo ora roh Walah pawartosna badhe angkat ka mana angkat ka ditu tak sieun cekinol ngantuk stasiun jejeki manol lho. Lanjut. ngacacang neanu ngangga saban wektu dibaeling Yo. pisan kas ya Ah. ngacacang neanu ngangga saban wektu dibaeling Yo, intro cantrik saka Saram sik. Ah, gen dibuksani karo Mbak Vita. kita Monggo ayo. Hey!
Dul, gudul. Telek bebek. Kowe iki melu rene apa melu kono? Wis Sik, itu Mas. panganan ngisor iki lho. Iki gak kaya wong aman to, Mas. Ora Ah, wis jenenge seran. Wes niki sing menjatuhkan Lah iya. seniman ngeten iki. Bener kuwi. Joget. Piye? Kula niku lak jenengan dawuh napa? Joget. Joget lho. Ha. Angger joget ora ditabuhi sing ra gelo niku sinten? Aku ora gelo. Aku ya ora gelo aku. Aku ya ora Apa engka gelo? Mboten. Mbak Vita mau gelo? gelo. Mboten no. Ayo. Aku ya ora gelo. Sapa Mas, aku ya ora gelo? Aku ora joget ora Sampe gelo. ora gelo ora joget. Lah yo iki piye? Kowe memu tekan piye? Niki nek wong niku nek sabotase niku wonten carane. Dawa sing ndak lho. Ya, ngandek. Yen ora disogok nek wis ramuni. Ya. Sagoan. Ah. Nyogok 5000. 5000 kuwi enak abang. Sing kekeli 5000 sinten? Jawab iki. Pak Camat, gresele jenengan, Pak. Ora, Pak Camat. Ngawur, Sakit aja. DG channel. Ki putut joglok yaran iki apa? Ora cetok. Di sampe kowe ora gelem ngendangi aku titenono aja takon dosa kowe. Sabetake Siti Bantol ambyar wandala. Sik to, Mas. Lah sampean iki nyogok pengendang kok malah nyuwun kok kono ya kudune kok kantongmu dhewe to. Lho, Jayeng palugon. Wong iki timbang tangane mlumah lu wong mangkurep. kurap. apa ya ora iso. Lha ora iso piye to? Timbangane tangane mlumah. Halo wong mangkurep. Nanti ngene. Malah ugi. Piye maksude? Ngerampok. Oke. Wong kok ya nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Sak yude lungguh sida entuk rezeki. Sing jenenge rezeki ora iso Rezeki dimerek. mboten saged dinyangka-nyangka, Mas. Masya telungguh tok lho entuk rezeki. Sing boleh tekan kono. Marai kowe isin marai. Marai isin kok wis. Apa ora isin? Wah, lumayan. Penak
penak nderekne Pak Anom jare. Pak Anom ora tau ngene iki lho. Anom sapa? Anom Dijo Kangko. Bar undian niki nyuwun sewu wonten pengumuman. Apa Spesial kagem acara KPSBN malam ini rening panjenengan Kang Ngasto Nggih. saking Pak Yoga khusus untuk Yoga Abdi badhe dipun undi door prize khusus Yoga hadiahnya TV berwarna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, syukurillah. Wong jenenge wong kabejan iki. Iki gane sapa? Kudu iki syuting yo. Gane topik tukang Kudu syuting tukang syuting yo. Lho iki ra hadiah door prize to? Dudu ngawur. Mboten sios kanca-kanca. Wah, jan wis. Nek kok sak-sake marake gelo. Priwasi ngelentur mangkat. Menurut Yen ra mangkat ra itu HP. menurut sampean pripun barisi ngoten niku bocah ngoten niku pripun to? Ora cetha stokno wae. Gelak ning lho omong samong iki koe. Lha kagem kowe pengen nyeneng kok kanca-kanca Abdi le Mas. Jarimu abri. Iki sing nomor di 100 Mas apa? Uluk ingsun. Halah. Ya saiki bawa Nyidam Sari Gandrung Rizki. Alah, Nyidam Sari niku panganan nopo to Mas? Jonah Nyidam Sari. Nyidam terbelo ya ta. Kula niku jineman Shopee COD mon saged. Piye? Sik. Jineman Shopee COD. Kowe aja kelancangan lho kowe. Piye? Jineman Shopee COD. Nggih. Coba kaya Sing ngapa? biasane kita Shopee COD, bayar langsung di tempat. Nah, nek kowe manggarap jineman. Nggih. Piye jineman Shopee COD piye? Coba kaya ngapa? Kemajon suwe-suwe bocah iki. Wong iso muli. Pelok apa Slendro? Pelok Mas Lendro. Coba to, Cak. Ayo, tak tantang tenan saiki. Musuh apa? Kemajan, Tantang kowe. tenan. Slendro. Kono. Slendro iki kono lho Slendro iki. Selenteng mau diapani. Slendro, nyuwun Slendro. Pelok iki. Lha masa Slendro takon mindah mriki ya to lho. Ayo piye? Ayo ngapa? Jineman Shopee COD piye? Aku Neng. Ayo. Aku wingi wis gawe urung ya? Urung. Piye? Wis gawe urung? Shopee COD Shopee COD bayar langsung di tempat. Shopee COD dijamin pasti aman. Shopee COD Elok ya Allah. Apa rayoe menungso lho. Alah. Raine kaya wong lho padahal. wingi gawe ketek Mas. Lagi Ayo. ya. Tutuke no. Urung lho. Shopee. Boten saged banget. Nek Shopee COD Wis to. Ndang to karek saiki lho kok. Wong le. nyempun ketawang mawon. Ketawang apa? Mulek wis bawa. Bawahe. Mulek kae. Mau jineman saya ketawang. Ayo. Iki lho. Palung pakil ciut. Ya apa to kok iso? Nyidam Sari. Jam sari. Kira-kira dadi Palung gatot. Yo. Ayo ngapa suarane TB? Duh wong ayu. Ya. Duh wong ayu. Enak. Pepucaning ati diajeng Rizki katresnanipun Kakang wong manis. Dalem Kang Mas. Nah, Ya Pak Apik, apik. kuwi. Kaya suster. Ngono lak Kaya ketok lanang. bagus. Siapa kuwi? Kayak siapa? Kayak banser. yo. Ano? Kaya ngene wong nandang krite. Asmara. Alah malah Wong remi ora kulino main yo ngono kuwi as kriting. Rupane kaya kertu. Asmara. Timbangi kayak joker. Asmara. Dono
Wis bacutke. Diajeng Rizki katresanipun Dalem Kang Kakang. Mas. Suwi ora ketemu karo sliramu. Nggih, Ana terus 5 pundi? perkara kang bakal tak aturke marang kowe. Perkarane napa niku Kang Mas? Ingkang sepisan maca Nggih. Quran sak maknane. Alah tekan tombati iki lho. Wong Siar. Ya. Yo. Apa to awakku dhewe Suara kok iso kaya ngono to Mbak Rizky ya. kaya-kaya ning donya iki ora ana wanita kang bisa nambak kangene atiku kejaba mung kowe Diajeng. Saestu to niku Kang Mas. Jenengan mboten gorong nggih. Aku ora bakal goroh karo sliramu. Tresnaku suci labuh Tresna Sambaya putra. Labuh Tresna Sabaya Pati. Sambaya putra jaranan celentak ndasmu kuwi. Kleru lho, Mas. Era kleru. Marai emosi. Ayo to Mbak Rizky. Piye emosi, Mbak? Duh dewa dewa Muncrat. Jawata gong welas sono mring mami. Lah kok gandeng-gandeng ngene iki keneke pacare Mbak Rizky nesu ngamuk. Loh, nek pacar iku ning ngisor. Ning nek panggung kuwi Mbak Rizky ku milik umum. Ya, Ya bener kuwi Bojone bener. ora mangkat. Loh, mangkat to aku ora bakal wani, Mas. Lho. Ora Ora wani. bakal wani piye? Mangkat aku ora bakal mundur ngene lho kok. Aku ora wani aku. Walah. Mbok menghormati sing kebayaan nganggo blangkon lah. Ayo. Ya ngaku belakang. Besok kapan? Hah? Besok kapan katekan Piye be rasane? Ya. jejer lan wong ayu Kulite kandel bisa. Kok nangis? Gini ya. Kok nangis? Terenyuh. Terenyuh. Ing atase. Terenyuh to. Kok yo Kelingan nek wong sing ora- wedok sing gelem nampa karo batang ngono lho karepe iki. Terenyuh. Trenyuh ya. Sampeyan terenyuh. rasake Nggih. tumibane ana ing ati tembus ana ing weteng dadekke obat lara murus. Apa? Jebul kaya ngono dia. Kaya ngono pripun? Piye? Ora iki sing tak karepke. Piye? Oh, dramane sae Mas, dramane nggih. Oh, pancen putra Putra ketoprak lahir Ora wonten kaya tombok. ngene. Aku ora kepengin kaya ngene dia. Dudu iki sing tak karepke. Lah apa ki lho? Apa sing mbok karepe apa? Wis to sabar. Sabar Be, mbok sing sabar. Sabar. Wong sabar ki luhur wekasane ya Mas Be. Ana rembug dirembug. Lah. Kabeh iki ora sedatak perlu nganggo tangisan ya ta. Napa? Blakon digawe flasker. Piye? Ya. Oh ya war dure lho Dae. Mirip lho bersaudara. Wis gomule apik nih jane. Gawanen mulai Mas Ini ya. aja. Upama sira ya. Pomo sirah. Anu ngapa? Iki ngapa? Apa to? Perih lho, perih. Lah nyapa to kok perih iki? Loh, pancen tresna ki sik dhewe perih ngono. Perih. Ning suwe-suwe Ning suwe-suwe anget. anget. Tentrem jenjem ning ati. Saking terselemu karo aku ngasih perih ngono. Perih. Oh, pertama pancen perih lho. Perih. Terus kedua kok PC ya? Ece ya, Pak. Ora. Lho iki geritis saya kena mripati lho. Iya. Nah. Mau iso diratake dhewe. Panas. Enak golek tisu basah lho kok dieneng-enek ngene. Mokal apa wanas sih? Upama nirana. Iki. Kodo. Jan, melawake iso nyambi. Lho, piyayi nek sregep ngeten iki Mas. Nek mboten kula napa ngatasi ngeten-ngeten iki. Iya, Be. Gini ya. Tanpa prau sasat saraden Ora. Mboten. Ora. Nggih, nggih.
Wis dagelan wis regepe ra umum. Golek tambahan iki lho. Ya. Lotri. Iku sampun. Nah. Ora ngajeni karo ketoprake. Ya sisan melu laden. Pak Camat, yang pinten mriki Pak Camat? Bengok lho. Ngapa? Pak Camat karo dalu kalung. Nyidam Sarias, yo. Nyidam Sarias. Kula nyuwun langgam wuyung ayo dibandingke langgam wuyung. Nana enak yo. Coba. Mbak Ririn jumeneng rene nyedaki Mbak Rizky. Monggo, yuk. Bablas ki memanik irama jaranan. Nggih, monggo tak dereke, yuk.
Pun wis diaturke niki wau yung bablas maneh. Pamane